Iya. Dia aku pengen ini loh, Ma. Pas lo kene lo, follow. Follow iki lo. Tapi lucu ya. Ben lo, ben ko. Wes. Kayak jarumnya pada jarum. Pada jarumnya. Ini di jarum. Lepas ini, lepas ini. Tarik naik. Kok jarumnya tak asuk, kok embuhi lo. Tarik. Nah. Yo. Wes. Aku minta anu ya. Mau iku no yo. Mau kena no iku nek yo. Kacamata udah coba mau pasangi lo, hasilmu lo, lipstik kempir ya? Kalah gak nih? Kamu bajannya tuh kurang gimana? Iku sampe nek kosong nek wong ora kosong abang. Iki lho, Pren, ngono Pren. Mas. Oh iya, malah bukti kayaknya. Nggih. Mas, diwarepi nggih, Mas. Ampun sungkan-sungkan, Mas. Anggap saja rumah sendiri. Itu dimikate, Mbak. Dino kita lah, Mas. Coba tawang ngalek. Duh, cepet. Satu nih. Wes, ya Allah. Udah, tangan di sini. Tapi benak no sesan. Bro, anu sama sama. Mau pasar ya. Ayo buru. Wes sile, Mbak. Yo tinggo kok. Dicek. Iku sik sing urung gorene. Iki sik sik. Ayo nona dandan-dandan, Cek. Kurang.
Kok pasna lho. Iki pun. Kok nek kok terus. Benar lho iki. Kontake sapa iku? Kayaknya ada. Mungkin ampun telas gerak. Telas malah. Santi. Dari mriki. Santi ambek anu, Jawa. Yuli. Pak Ibu ngono kok. Mas sumber mana? Dengan. Ya, saya sebelumnya